Kuwi makan bersama. Kanjeng Nabi dawuh, "Khairut ta'am ma kathurat alaihil aidi." Sebaik-baik makanan adalah makanan yang banyak tangannya. Maksudnya apa? Mangan bareng, salaman. Gak salaman mboten napa-napa, bareng nggih teng meja bundar, konferensi meja bundar dan sore. Buka bersama keluarga. Nggih. Nah, nggih niku termasuk khairut ta'am ma kathurat alaihil aidi. Makanan sing dikerubuti beberapa tangan. Mangan ijen, mangan dua orang bapak ibu itu nggih apik daripada ijen. Tambah anake tambah apik. Kumpul kabeh tambah sak apik-apik. Sak langgar bareng kabeh tambah apik. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, sebaik-baik makanan adalah makanan yang melibatkan banyak tangan. Oh, gitu.